Sultan Agung Hanyakarakusumo, terus 1613 dekret Sultan. Lah dene nalika niku taun Jawa kalih taun Hijrah niku bareng, Pak. Lah sakniki taun Hijrah, taun Islam niku kalih taun Jawa pun boten bareng. Wis dewi-dewi wis ora bareng malih. Nggih pratandha yen kita bakal netepi dalane dewi-dewi lan dharmane dewi-dewi. Wilujeng dalu mugi kita sami tansah manggih rahayu. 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 Para bapak, para kadang, matur suwun sanget dene menapa wansine Jawah ngeten iki tasik kroyo-royo rawuh bot-bote netepi pasederekan wonten ing paguyuban kawruh sedulur sejati. Matur suwun sanget tebih saking Gresik, saking Sidoarjo, saking Pesuruan. Wah, nggih. Mboten kata lumpen, mugi para kadang warga pengayat SS dhateng pundi kemawon wilujeng pepanggihan ing dalu punika ngleresi Jumat Kliwon pas wulan Recep niki. Nggih. Wingi wonten tiyang tanglet kula Pak babagan sasi Recep. Mbak Arjo lah iki sasi Recep. Kok jare jenengan ki Minggu Kliwon. Lagi bulane kok wis dhuwur ngoten. Oh nggih. Dados nek taun Jawa niku kan patokane kan senes rembulan, Pak. Taun teng Indonesia niku wonten pinten nggih sing mlampah teng Indonesia? Taun Jawa, taun Hijrah, taun Imlek, taun Saka, taun Masehi sing umum niki nggih. Gangsal, enten taun apa malih? Nah, ini tahun Imlek ini kan binjing ulang kali tanggal pinten sedasa napa pintene. Lah, mliginipun tahun Jawa niku ulang Recep niku penanggalan tanggal setunggal Recep niku kaleresan Minggu Kliwon, Ngat Kliwon nggih. Nah niku nek tahun Hijrah, tahun Islam pun tanggal kaping 3. Dados tahun Jawa kalih tahun Hijrah pun boten bareng. Tahun Hijrah pun disiki kalih dinten. Lah niki mujudaken ingkang sampun sering kita rembak biyen mlakune bareng. Nggih, nalika tahun Masehi 1612 tanah Jawa dikuasai Sultan Agung Hanyakarakusumo, terus 1613 dekret Sultan. Lah dene nalika niku taun Jawa kalih taun Hijrah niku bareng, Pak. Dados nek mengeti pengetan tahun baru setunggal Suro kali setunggal Muharram niku rumiyin bareng. Nah, dene sakniki pun melampah pinten atus taun niku. Tahun Masehi 1613 sakniki pun 2023. Nah sakniki pun boten bareng malih.
mretelaken bilih pranata mangsa napa pergeseran wanci niku per 500 tahun geser sedina berarti. Saiki nek dicontoh ngeten mawon, dititeni monggo. Diteliti mulai tahun 1 Masehi, tahun 1 Masehi ngantos tahun 500 Masehi niku jane wong Jawa pun gadah tahun niku. Nek diitung sakbenere tahun Jawa niku pun mlampah 3000 tahun langkung. Lah kok sakniki kok nembe tulis 1957 nggih. Lah mergo niku pembaruan, mergi diwiwiti diakui nek tahun Jawa tahun Nusantara. Lah rumen tahun Jawa lah tahun Jawa mawon. Berarti tahun Jawa niku tahun Indonesia. Nah, sing ngresmekaken dekret Sultan Agung rumiyin. Berarti tanah Jawa dikuasai Sultan Agung Nganyokrokusumo. Nalika tahun 1613 Masehi. Nah, niku tahun Jawa kalih tahun Hijrah bareng, Pak. Bareng sedina. Nek tahun Jawa niku pathokane dina kalih pasaran. Nek tahun Hijrah pathokane rembulan. Rembulan niku planet. Berputaran matahari, bumi, dan rembulan akhirnya geser. Bulane maju sak detik dadi menit dadi jam dadi dina. Nah sakniki tahun Hijrah, tahun Islam niku kalih tahun Jawa pun boten bareng, wis dewi-dewi. Nah, mulane tiyang Jawa sing melok patokan tahun Hijrah bingung winginane niku. Riyaya mawon nggih enten-entenan. Nah, nek sakniki tahun Hijrah pun ditetepaken tanggal 1 Recep niku Jumat menane niku. Jumat. Napa niku? Mergi Jumat Wage, Jumat Paing. Mergi Jumat Pon nggih, Jumat Pon Setu Wage Ngakliwon. Niku nembe tanggal 1 Recep tahun Jawa. Nek tahun Hijrah Jumat Pon, berarti tanggal 1 Recep Jawa niku tahun Hijrah pun tanggal 3. Nah niki mertandani mpun mlaku ning dalane dewi-dewi wis ora bareng malih. Nggih pratandha yen kita bakal netepi dalane dewi-dewi lan dharmane dewi-dewi. Nggih sepi to nek dipritung nek dieling-eling. Mulai tahun 1 Masehi sampai tahun 500 niku bangsa Nusantara saged diarani bangsa sing mulya, merdeka, kejayaan, jaya-jayane bangsa Nusantara. Terus tahun 500 ngantuk tahun 1000 sak tengah-tengah niku dugi datang saking luar negeri kaum Hindustan. Beto ajaran Hindu lan Buddha niku. Tapi wong Hindustan kali wong Jawa saged adaptasi nggih jaman semonten. Enten kesamaan napa mboten ngertos. Dadi cara panembahe, cara napane mawon saged berbaur. Nah, saling mengisi, saling bergandengan. Tetap rukun. Bareng pun tahun 1000 minggah ngantos tahun 1500 Masehi dugi malih. Niku nalika niku londo sing mlebet ing Indonesia ngantek 350 tahun niku. Beto
pengaruh ajaran Nasrani. Umumnya londo sing betul niki. Lalu Nasrani kan saking Yahudi. Jadi agamane Kristen lan Katolik. Ah, bareng wis telung kaum nglumpuk mundak rame teng Nusantara, teng Indonesia niki. Mergi enten wong pribumi Nusantara wonten saking Hindustan, saking Yahudi. Cara pasar tambah rame. Malah enten persaingan apa malah. Ana sing cek netepi Jawane, ana sing melu Kristen, ana sing melu Hindu, Buddha. Nah, bareng tahun 1500 sampai tahun 2000 di tengah-tengah perjalanan datang lagi dari Emirat Arab, dari Persia, betul ajaran Islam. Tambah rame teng Indonesia. Tambah rame, walah, sakniki tahun 2000 munggah ngantos 2500 niki ketinggalane taune wis ora bareng. Nah, berarti wis wayahe mlaku nok dalane dhewe-dhewe. Wae dibarengaken perlune napa? Nek meringati tahun baru kersane bareng wong Jawa niku. Sing ijek anut tata cara Jawa, mbek sing anut tata cara Islam. Zaman Sultan Agung. Nah, sakniki pun berjalan pinten tahun? 1600 sakniki pun 2000. Nanti pun berjalan 500 tahun. Niki wis wayahe mlaku nok dalane dhewe-dhewe.